Oh Ibu RT. Bu RT. Sama nikah. Lagunya apa Bu RT? Tresno tekane mati. Iya. Dek Natasya. Ini apa? Ayo Mas. Bu RT ngersane Tresno tekan mati. Nggih. Ada yang ngerti ya lagu kaya ngono ki. Lah iya ya, Bu, TikTok. Sithik mawon, mangunekne sithik mawon pripun sing pripun? Hah? Oh sing mriko. Weh, nah sing bener sing pundi niki pasukane Bu Lurah berarti niki. Ya wes, Dek Natasya. Iki rasa keken gunem tanpa guna langsung kita kasih ya. Tresno tekan mati. Spesial kagem Bu RT dan Bu Lurah dan pasukannya ibu-ibu among tamu nggih. Joget semuanya ya Bu ya. Boleh? Oke, siap.